Nek masalah madang niku amben isuk niku lawuhe pupu pitik lele lele nduk. Buaya apel jeruk gedang kates tak buang mah aku kates. Lah kenapa ayang? Lah lawuhe niku lho pupu pitik. Wah. Lah nggih. Lah napa tempatan jenengan? Dan. Tinggung-tinggungne Dan. Kula niku gara-gara Toyan niku teng kampanye Golkar. Dan oleh saya Dan, Pak. Nanggap campur sari, sing campur sari Mbak Kuning bubar karo bojone mantan Leposo. Kula nembang rondo kempling teni gelan sing sapa wani sing kampanye niku lho, sing Golkar niku. Sapa wani nembang lah kula ngaten jenenge. Nembang napa rondo kempling duwe lho. Karo Mbak Wuri, mantek kono Mbak Wuri. Terus nyangke pakem. Ngoten niku mian. Tenggone edan. Lah kan biasane wong ngen kula ora oke to sing do kampanye. Kan biasane ora. Oh, nek ngono ta edan sing leboke Pak Aman aku niku. Biasane terpakem tenan. Wan pitul selawe dino. Entek sapi siji jaman semonten payu sak yuta pitung atus. Njenji kok jenengan. Ha nggih. Tak nggo mertombone kon nang pakem kok ngene ora nang pakem kok ngene dadine aku ora mari timbang. Nek sampean ngarani pripun kula niki? Nek ngarani goroh nek nek metuk ku. Ngedan ku ora tenanan. Ora tenanan. Metuk ora. Nek ngedan. Ngedan. Ngetane dikongkon nek kambil ya diupahi ya gelem. Pinter. Ya pinter. Kuna nek medarane dan mboten apa-apa ning darane ora tanggung jawab kok laku nesu. Tak rewangi panas-panas sampe kambil cocok disemut kripik. Golek cukup ing omah. Yakin. Ya dene su. Nek darane kan nang opo? Dasare aku nang pakem, ya selawet. Lho, wis mare kuwi ngono. Dasare nang pakem selawet dino. Ning ora mari. Ya. Sisan le ora mari dadi. Ning iki dano niku ora kula niki dipun. Arek sampean niku aja mlaku ngetan niku. Lah, anganku do ora arep ngajian kok iki. Nek gandeng sampean arep ngajian bareng. Entuk to? Entuk. Moko bareng aku, Pak, ngajian. Ya nek ora entuk aku tak golek nuntutan kono. Angsa. Lah kula niki nggih. Waalaikumsalam. Oh, salam. Niat ingsun pengajian. Nek ngante ora ketuk warak aja jolos yo, yakin. Kula karo kok ditinggal niku. Bengane niku bareng wong ning tak takoni Cirebon. Montor putih bukaan dari pantai ngising kula nderek. Ning bosone Indonesia enggak bisa bahasa Jawa dia. Oh. Saya Pak. Saya Pak. Kada aku lah ketoke nyauri aku ki, oh enggak bisa bahasa Jawa. Ya, enggak ngono kowe kek. Mau ke mana ngono kowe? Mau ke pantai ngising. Kita nunut. Mana ke warak warak itu mana nanti aku kasih tahu nek mongko warak kok lebar ngising kuwi at kono to. Mas nang masjid ki sini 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 dun janang isor masjid niki kok kula timbangane lho tenang kula niki kerem langkung bengi ora nggo suluk bengane kok tenemenian mriko enten dalang war toyo dalang toyo lha kene nek karepan paribasane palangan nomor 4 rantai medot iki bangun iku. Ya nek joget ana campur sari gek moro joget kae ra isin. Lah iki wong edan ya. Ana campur sari gek mlebu gek joget joget. Lah aku nek ana campur sari ning daerah kula kono. Aku kowe asline ngimpi ta sampean ngomong. Karang tengah. Karang tengah. Karang tengah. Tak mbok kesah. Mesti karang tengah, ngidul. Lestari pesari nang jeneng. Karang tengah, deson, desone iki karang tengah. Ning dusune Jati, sampean pun tandeni ni tindak Jati. Lah sik. Kae. Tanggane Pendi ya. Lah, bilang idul ke ana Semarang. Munggah karo Medun. Heeh. Lah sampean sing Medun. Lah Medun. Sing pas Medun terus mangke enten masjid meleh jero. Lah nggih. Era ribu-ribu, kali ribu-ribu kan. Tunggu, lah pulau pokoknya itu dur dewe, dusunnya Jati. Eh, takut yang Jati.
nek sampean wis kenal karo entek batungku. Assalamualaikum dadah. Pocak ora. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.